Wiwit budal saka Semarang, udane prasasat disuntak saka langit. Lakune bis sing ndak tumpaki rendet. Apa maneh sedelo-sedelo mandek saperlu ngunggahake penumpang. Maklum, iki bis sing pungkasan. Mesakake yen wong-wong sing kudanan ing pinggir dalan kuwi ora diangkut. Mbok menawa mengkono batine sopir. Beda karo karepku. Aku kepengin enggal-enggal tekan ngomah. Aku wis kangen banget marang Ningsih anakku. Lan mesti wae uga kangen Winarni. Ibune Ningsih. Telung sasi aku durung tilik ngomah. Wong kaya aku ngene iki gelem ora gelem kudu adoh anak bojo. Nyambut gaweku ana Semarang. Kula warga keri ana desa. Arep ndak boyong menyang Semarang durung kumagang kontrak omah. Awet kadidene buruh pabrik belanjaku ora mingsro. Telung sasi iki aku ora mulih mergo nggarap lemburan. Betake ngoyak tambahan gaji kanggo sangu lebaran. Boneka pesenane Ningsih lan sawetara oleh-oleh kanggo bojoku ndak pangku. Pikiranku nglambrang tekan ngomah. Disi playune bis sing regunuk-regunuk sajak kabotan momotan. Ah, saibo senenge Ningsih mengko sawise pepinginane nggendong boneka sing bisa nyanyi keturutan. Mudun saka bis wis jam 09.00. Udane isih durung terang. Mantol ndak krukupake awak. Aku nerusake mlaku karo nyangking tas oleh-oleh. Wayah bengi tur udan pisan. Ora ana becak utawa ojek sing mangkal ana dundunan bis. Jangkahku ndak gelak daya-daya enggal tekan ngomah. Udan-udan ngene iki mendah senenge bisa turu amur bojo sing telung sasi ora ndak senggol. Ngancik pekarangan omah, suasanane peteng kaya adat saben. Aku bablas nyelingker menyang lawang ireng kiwa. Lawang ndak buka nganggo kunci serep, sing sengaja ndak gawa menyang Semarang. Karepku, yen aku pas mulih bengi kaya ngene iki, ora perlu ndodok lawang gugah-gugah bojoku. Ing jaba udane isih deres. Ketambahan swara kemrosak dapuran pring ing wetan omah. Aku mlebu tanpa uluk salam. Kepengin gawe kejutan. Sing ndak jujuk dhisik dhewe kamare Ningsih. Ndak sawang anakku wis turu kepati. Mantol ndak copot. Tas isi oleh-oleh ndak selehake ning kamare Ningsih. Alon-alon aku marani kamar ngarep. Kamarku sing kelatan ruang tamu karo kamare Ningsih. Nadyan lampune mung remeng-remeng nanging aku ngerti yen lawange ora ditutup. Mung dinep ora rapat. Lawang arep ndak buka alon-alon. Banjur bojoku sing isih turu arep ndak tubruk. Ben kaget. Nanging, bareng lawang ndak surung. Kagetku kaya sinambre gelap manone sesawangan iku. Panduluku dadi peteng. Sirah kaya kebrukan watu sepirang-pirang. Ing kahanan lampu mung remu-remu, katon cetha,
ana wong lanang sing lagi nindi Winarni. Lelurune padha nglegena tanpa awer-awer. Sandangan pating blasah ana njogan. Sumrepet panonku. Awak gemeter. Dada mengkap-mengkap. Nalarku oncat. Lampu ndak urupake biar. Latingku milat tumumpang meja ndak saut. Aku banjur mencolot njojoh gegere wong lanang mau ambal-ambalan. Getih moncrat lambah-lambah. Awake sing mligung kaya babi nglundung menyang jogan. Modar. Lating sing gudras getih banjur ndak sabetake gulune bojoku. Kaya durung marem, waduke ndak suduk bola-bali. Jroning kahanan sekarat, Winarni sambat-sambat njaluk urip. Nanging mripatku bureng, kupingku budhek, pikiranku putek. Aku wis kepanjingan iblis. Ndak dugang raine Winarni. Tiba saka kasur ngebruki jizime gendakane. Kamarku banjir getih. Karo isih ngegem lading sarta sakujur awak gluprut getih. Aku metu saka kamar. Meh tabrakan karo Ningsih sing jerantalan metu saka kamare. Mbok menawa dheweke nglilir merga krungu swara ribut-ribut. Ningsih jempling-jempling. Sumurup ibune tiwas adus getih. Jisime sing wudha mlecet tumumpang ana dhuwur kunarpane wong lanang. Tangise Ningsih ora ndak paelu. Aku mlayu nyasak petenge wengi lan derese udan. Tekan polsek Ringin Arum, aku ambruk. Lading bukti Rajapati ndak pasrahake polisi piket. Aku pasrah jiwa lan raga. Kedadian 12 taun kepungkur iku njalari aku diselong menyang Pulo Nusa Kambangan. Aku tinarungku ana pakunjaran batu. Punjering pakunjaran ing pulo kono. Aku dilebokake sel mligi narapidana wengis lan bebayani. Nanging hukuman 15 taun sing ndak tampa mung ndak lakoni 12 taun. Mergo saben taun oleh remisi. Sok mengkono wa tumrap wong sing nglakoni hukuman 12 taun dudu wektu sing sedhela. Aku tansah katon-katone Ningsih. Wis sepiro dheweke saiki? Mestine wis remaja putri. Sasuwene dihukum, aku ora ketemu Ningsih. Pancen aku dhewe sing menggak Ningsih tilik menyang Nusa Kambangan. Kejaba panggonane adoh, aku sumelang kahananku sing kaya ngene iki malah ngeriridu pikirane. Aku mung kirim layang marang bapak ibuku nitipake panggula wentahe Ningsih. Esok iki sawise salat Id ana Masjid At-Taqwa Lembaga Pemasyarakatan Batu, aku dipalilai mulih. Aku bebas. Ewa semono rasa trenyuh lan ngondok-ondok nggubel ati. Nalika aku pamitan karo kanca-kanca narapidana sing wis ndak anggap kaya dene sedulur. Apa maneh bareng aku pamitan Abah Alwi, narapidana seumur hidup sing ora beda sulie wong tuaku ing pakunjaran. Abah Alwi iki sing saben dina dadi guru ngaji tumrap para narapidana. Abah Alwi uga asring aweh ceramah keagamaan marang aku sakonco. Murih ora pepes jiwane lan tansah eling
marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Abah Alwi ndak rangkul kenceng. Eluh kundrodos nelesi agemane. Karo ngepuk-epuk pundakku. Abah Alwi ku mecap sareh. Nak Hardi, Gusti moho murah, moho welas, moho asih, lan moho ngapura. Satekane ing omah perlokno ziarah menyang kuburane bojomu. Apuranen klera-klerune bojomu lan njaluk pangapura marang sisipe tumindak. Wondene kowe dhewe aja kendhat anggonmu nyuwun pangapura tumrap dosa lan kaluputanmu. Tekan desaku wancine wis jam 11 bengi. Pancen dak jarak mlebuku desa Wanciling sir wengi supaya ora ketemu wong-wong sing kenal aku. Ora akeh wawan sing dumadi ing desaku. Mung dalane saiki luwih tumata lan padhang merga wis klebon listrik. Aku njujuk musola. Nalika ndak tinggal musola iki durung ana. Sabubare kedadian Rajapati kae kira-kira 3 tahun candake, bapak niliki aku menyang Pakunjaran. Kejaba tilik bapak uga njaluk palilah yen omah panggonane dumadine Rajapati mbiyen arep dihibahake kanggo mbangun musola. Tinimbang dadi sesuker lan tansah ngelingake marang dumadine lelakon sing res-resi, luwih becik omahmu sak pekarangane kae ndak jaluk sak perlu dihibahake kanggo papan ngibadah. Kebeneran wong-wong ing desamu lagi bingung golek lahan kanggo mbangun musola. Ngendikane bapak sareh. Aku banjur jaluk tetimbangan Abah Alwi sing pranyoto malah nayuk yani banget marang lekase bapak. Iku dalan sing apik kanggo nebus dosamu. Yen wis dadi musola sing remeksa tilas omahmu dudu bangsane setan maneh nanging malaikat. Yo ing musola tilas sing kebak kadurakan iku aku ngebrukake awak ngaso sawetara wektu karo ngenteni para esuk. Musola iki rasane edum banget geseh karo nalika isih wujud omah mbiyen. Rampung salat jamaah subuh, wancine isih repet-repet. Aku mudhun saka musola banjur jumangkah menyang makam sing dumunung ora adoh saka papan ngibadah mau. Ing sisihe kuburan sing tinengeran patok Winarni binti Martorejo, aku ndepro. Atiku semedot keronto-ronto. Luhku ora bisa ndak empat. Isih gawang-gawang wewayangane Winarni sing nyembah-nyembah sikilku njaluk diwelasi nalika semono. Suarane Abah Alwi kaya-kaya dumling ana kupingku. Nak Hardi, bojomu pancen luput nanging weneh ana pangapura lan jalukno pangapura marang Gusti Kang Maha Agung. Sawise pangrasaku sareh, aku banjur maca tahlil lan ndedonga nyuwun pangapura tumrap lupute Winarni sarta luputku dhewe ana ngersane Gusti Allah. Rampung anggonku ndedonga, dumadakan bocah wadon ngruket awakku karo bengok. Bapak,
Bocah wadon iku melu ndeprok karo nangis ngrerujit ati. Wong tuaku sakloron wis jumeneng ana mburi iku. Karo isih dileweran lo, bocah wadon iku ndak rangkul kenceng. Aku mung bisa ngucap, "Ningsih, anakku."